Makasih. Mak Sarno. Mak Saino ya di keparengake minggah panggung. Wong ngono. Karo Kang Suro ya ora apa-apa. Ya sareng karo Kang Suro. Matur nuwun Ki Mas Min saking rumah sakit. Ya Saiman ya parang rawuh. Ya. Ayo Mak Suro karo Mak Saino. Yuk kepareng minggah panggung. Tung tak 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 tak. Yo. Yo Mak Saino. Mas Suro. Ora lak celuk Mbah Suro, Mak Suro. Ayo Mak Saino. Ayo batur ini. Karo L. Niki oh tengah mriki monggo Mak Suro. Mak Saino ya. Oke. Ya canom-noman ya. Sadia Kayun ya. Oke. Monggo Mak Saino niki mengke apa njaluk dijemput anu dijemput ngono. Wah, labrek kuwi. Aku krungu ki kok merutuk karo. Ayo. Monggo Pak Saino wis balen saka Bedagung ya. Ora ketang ya keren-kerenane ya tak melateni lah. Ora ketang wis lunyu ya, Nduk. Ya. Mas Saino ya. Oh, ada gremes syukur-syukure kok lunyu. Iya. Lagi mriki Pak Suro. Nah, lagune napa? Mas Suro. Napa? Lagune napa? Gajah-gajah. Ya. Ninggal bojo. Hah? Ninggal bojo. Ninggal katresna. Oh, jane ninggal bojo dibake ninggal katresna. Oke. Dudlak tuntak yo. Ndandut nggih. Ya, ya. Dudlak tuntak yo. Goyang pemuda. Wah, joget kabeh. Sadrone atiku nariko sliramu jawabku Asik. apa sliramu rakoso Nendo aku kudu sabar Bali